Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu salam rahayu katur konjuk dateng sang giring para rawuh. Kasugengan katentreman miwah kabagas warasan. Mugi saged kajiwa kasarira dateng sang giring para pamirsa sutrisna. Paniti laksana kula sak kanca satemah dalu menika sedaya kasembatan ing Purwamadya dumugi usana. Nuwun kula nuwun saking salam taklim saking warga Ageng Wahyu Cipta Budaya. Konjuk katur dhateng sepuh pini sepuh ingkang satuhu kirabekten. Konjuk katur dhateng pangembating praja. Satriyaning negari tetuning kaprajan wonten laladan termas kandangan Temanggung Bumi Pertiwi. Ingkang asta songsong adil, ingkang saestu ngayomi lan hangayomi dhateng para kladasih kang tuhu pantes sinudarsana. Para kiai alim lan ulama ingkang dalu menika boten sanes kasuwun tambahing donga pangestu saking kula sakanca, mugi antukipun makarya ing sasana beksa sedaya langsar gangsar boten wonten rubeda satunggal menapa. Langkung-langkung dhateng kadang paniti laksana saking termas bersatu abot enteng sangga bareng atur gunging panuwun dalu menika kepareng nimbali kula sakanca mugi-mugi sedaya keperanan kula saged atur panglipur dhateng panjenengan sedaya satemah saged ngregengaken swasana pagelaran seni saking termas bersatu. Kawiwitan kanthi puji syukur dhateng Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi rahayu, rahayu purwa madya dumugi wusana wahyu cipta budaya. Rawuhnya sang Subha Manggala kinarya sarana ndedonga dhateng Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi lestantun rahayu samudanipun, rahayu kang hamirsani, rahayu kang maragani, wahyu cipta budaya.
Usiaka hangayai pakarti prakanca wahyu cipta budaya micil keng dusun senggane hanya dong heng rahayu rahayu sakung dumati mugi pinaringan witodo hamung ngaturaken sugeng hamirsani ngantos ing paripurna alon-alon muga sediane kelakon gremet-gremet kabeh paringi slamet yojo Tuku kasa mlaku ngetan sentak man.
ing praja ngalih
wis dadi awu kobong gedhe jroning praja solah kridaning sang Parawarok pindha Prabancana ayo budal so iya oh ah oh ha ya katon kuatane sikro matek aji pamling jumlaran saking dirgantara wah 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 kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku uga dadi nunduni ra kena prawani tak teni kandhani yen kula sliramu wis tak aturi
tepuk kendang sentakan. Eso, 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 orang. Cuma balik, kelap lintang, cepat, balik, lepas, dan masuk, dan sana. Woi, woi. Pengletak cokot ulo sentak so. Eso, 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 eso. Sinkro mantep ati pembeli supleret cangkeng dirgantara. Sentato Eso, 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 anu seko seko, eso, eso, ora mono, woi, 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 apa, hey, Bang bang usrahino, bang bang usrahino, srenging ini muncul, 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 sunar sumung murah. Bang bang usrahino, bang bang usrahino, srenging ini muncul, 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 sunar sumung murah. Cicit cuit cuit, cicit cuit cuit, cicit cuit ra.
kasmaranku lir sekoro matu ora kalis memanis ing kalbuku sayepine rasa tresno muga sliramu tan citra kayung yun kasmaran segara matu. Akale jungkir negarane makmume kentir imame zaman wis akhir
atine kafir Ayo uripe budal. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire pandan. Sing gurih bukir, sing gurih bukir, sing ngarep Zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjire padang. Sing gurih bukir, sing gurih bukir, sing arep ikan. Sluku bathok bathoki elailo si Rama menyang Sulu lek oleh payung mudu sengkit lulupa wong mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golekno Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku pato pato ilahi tu si Rama menyang Sulu lek oleh payung kuno cetit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duwe Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok patok ilahi lu si Rama menyang Sulu lek oleh payung kuno cetit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok patok ilahi lu si Rama menyang Sulu lek oleh payung kuno cetit lulu lupa wong mati ora upah upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok patok ilahi lu si Rama menyang Sulu lek oleh payung kuno cetit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok patok ilahi lu si Rama menyang Sulu lek oleh payung kuno cetit lulu lupa wong mati ora upah yen upah
tetetetetet. Tak lilo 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 ledo jumenengo anakku capakku sing bagus rupane yen nangis gak ilang baguse Iling-iling sira menungso jaler esti enom lan tuwa saben dina padha ilingo kapan-kapan nopo timbalan kang moho suci tumpakane kereta Jawa rutane papat rumah menungso dudukane mempatuwa tanpa bantal tanpa poso mairan ono lampane turun diwira ono kancane ditutupi anjak-anjak diburuki disiram kembang. Saking para ramu, para pamirsa budaya setrisno ingkang bagya lan mulya. Niki mekaten gelaring seni warok saking Wahyu Cipta Budaya teptunipun Purwamadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kalepatan kiranging wiraga wirasa lan wirama antunipun kula sakoca ngaturaken beksa saking warga ageng Wahyu Cipta Budaya Sengganen campur saring Adirja yen agung ing samudra ing pangansama terasa yen pamit nyuwun tambahi donga pangestu saking sedaya para rawuh warga ageng termas kandangan sepuh bini sepuh mugi-mugi antukipun kula wangsul wonten rompok kula Sengganen campur sari saged panggih kawidadan kawilujengan katepena saking mriku badhe margo ngantos dumugi griya kula piyambak ing wasana kula sakoca kepareng mungkasi kanthi panjalem santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang sami pinanggih salam rahayu Wahyu Cipta Budaya wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.